Go.
budaya. Ya. Yuk.
Ojo gawe wirabismo Morokyo paten nono Eman wong ayu yen kok situ paking leno yo yo yo
Semar Mas. Semare. Semare. Sik bendol. aku tak nglirik yagane sik koyone kok do semangat kompak tenan to, Jan. Ayo bar sarapan kok. Oh, alah jebule sik joko-joko kabeh. Kondo-kondo. Kecuali sing kuwi. Ayo. Sapa jenenge, Mas? Oh, Mas Bambang. Oh, Mas Bambang, alah bagusnya kaya ngono jenenge Bambang. Kudune jenenge sapa? Bambang. Do re mi sol jenang dodol keong keong miring tahu tempe enak rasane Bisa kesusu. piye oh ngono lah kesenengan nek miring Bendol rasane nek kesusu. Mas Bendol karepe alon-alon nek kesusu cepet tok Mas ayo lak pindang maksudnya cepet gek rampung baleni Mas
Mire, mire, tahu tempe nak rasane. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terang rasa kali di kota Surabaya. Ayo Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang kawan saya, Mas itu namanya. Nyebut Mas Reddy lah lihat. Siapa Mas? Reddy Bower. Juragan TJC mbiyen. Ya ijek kelingan to Mas. Ayo, wakil ketua kae. Lah zaman kuwi mbiyen aku ya cah SMP. Oh, Terus bendara pernah? Mula jarane nang kono. Badi jaran lumayan ya, Mas Reddy. Tanjung Perak tapi laut, siapa suka boleh ikut sama Bapak. Sopo wae Mas? Pak Duko. Pak Duko. Pak Duko Haris rawuh. Pak Duko ingkang pundi Pak Pak Duko? Kene ndi ingkang mriki? Pak Duko Eko. Pak Duko dijak. Pak Duko Eko. Pak RT. Pak RT. Sapa meneh? Urung nyawer. Bu Puspitasari. Urung nyawer ya? Durung. Niki akone Mas nganu lho, Mas Bendol lho. Mas Bendol. Heeh. Oh biasa to Mas, biasane ganong kentok saweran nek ngendang ya ora. Minang kacang babu kopi. Tanjung Perak tapi laut, siapa suka boleh ikut, kita datang ke Madiun, jangan lupa minum anggur. Ya Tanjung Perak tapi laut. Tanjung Perak tapi laut, siapa suka boleh ikut sama Bapak. Kembang golek taksi. Golek taksi. Kae sopire. Ora Mas, aku iki mau tindak kleru. Heeh. Tanjung Perak telo kosong monggo minara kamar kosong seket sewu kena pupu satu sewu entuk susu Tanjung Perak 50 po 100
manut Pak Duko. Biasanya mendol kendel ya. Biasanya iya. Lah kok embo kok ya Nek Jan. dinas ini kira kendel no. Oh nek Anggo blangkon mungkin gaya soalnya. alim kudune ya kaya bukre ngagem busana kok ya. Sebulannya dapurane mendol. Terus ke ora Mas? Mendol. Tanjung Perak tapi siapa suka boleh ikut. Kita datang ke Madiun, jangan lupa minum anggur. Tanjung Perak tapi laut. Tanjung Perak tapi Tanjung Perak 3, 2, 1 Budo Tresno Budo. Kondur. Ayo. Oh, ya. Kondur. Iya, iya.
Yo. Ayo co. Yo, minta berdua. Yo. Yo, kondur bareng. Yo. Kondur pulang bersama. Yo. Tiga, dua, satu. Tresno budaya. Yo. Yang mana yo? Yo. Tresnowati digawe wuyo. Tresnowati digawe wuyo. Tresnowati digawe wuyo. Tresnowati digawe wuyo. Wuyong Narendra Satriya.
Sira marmaya ingsun timbali Ingsun timbali Sira marmaya ingsun timbali Ingsun timbali Timbalono marmaya Raden Janaka Raden Janaka dasar bagus para nyata Kepara nyata dasar bagus para nyata Kepara nyata dasar sakti mandraguna Mandraguna Janawi ya Raden Arjuna Ya Raden Arjuna Janawi ya Raden Arjuna Ya Raden Arjuna Loro perang ing Astina ya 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 lo kula Dewa layung dilayung Sekar melayung Sekar melayung di sini layung di sana sama saja layung di layung sekar melayung layung di layung sekar melayung layung di sini layung di sana sama saja Tresnawati digawe muyo Tresnawati digawe muyo Indra Satrio ing Madukara melarikan diri Mbokne tinggal mbokne yo Inci jadilan sampun bubar mas oh bulane isih to arum kondori ya arum manuke apa manuk podang pencokane wiwit gedang aja mencok neng wit gedang mencok anggone sing endang sangokle ora gelem men mah milih mas ngarepe sing endang ngarepe sing endang wae soalnya sing endang ngerti ngopo nyekel kertune kok ya kertune kruget tangi maneh arum kondorio arum manuke apa manuk renjak mencokane nonggek cagak aja mencok nonggek cagak mencak oneng serak awak Cauklira hara golek sendena sijane tetep kena mas Ben kurang abot ora ndol tambahi sijine apa ndol tak tambahi kira-kira piye wah iki metu iki wis iki gara-gara mas oh jam piro ta iki akeh 5:30 kok oh mbak limbuk kemruputan le metu wayahe limbukan kok yahene lho jan ajeng gelek tangi maneh arum kondorio arum manuke apa manuk
skuter pencokane nonggek pager aja mencok nonggek pager mencokane cerah geger Ciklika Ora wis lah kudune Dil pawiyaga didupi sing adil kirimke ora kuwi kudune rada tok mbleki meneh Nes kira-kira kena wilah kuwi lho dadi bentangane rada diwalik oh jajal diwalik sik jajal wis bubar to Mas wis kuwi ben nengke ngono wae yen dol manuk entek to dol manuk entek Mas lagune cakepane entek iki piye terusan entek dol Mas Nova cakepane entek ya Mas arep diteruske apa terusan nek nggo ngedeke ya entek kok ya padake sembarangan sluku bathok bathoke usruk irama menyang solo oleh kaya bocah mak cekit lolo bah wong mati usruk yen obah mateni bocah urip golek duwe alah Jan kaya tunggal dene sik dipastikan sik kae engko bali golek cilok apa cen arep mlebu biasanya ngono kae masuk Mas Bang masuk aman biasanya ngono kae golek cilok golek pop es ngono bali ndene meneh Tresno budaya nari ngerti wayah
kaliwatan cekasmatan pasugatan jalan kudo tresno budaya saking godaan tentu kemauan kula rombongan kathah pinanggi lepat anganipun cas pangalipun boten jeng handika sedaya tentu keluarga jadilan kudo tresno budaya nyuwun lumutri samudra ing paksama sugeng kondur mugi rahayu ingkang sami pinanggi salam budaya lestari budayaku.